Eko bumi desa sini dikoro pandang pucaking grono duk nalika samono katrima panyuwune sang nata andadoten gara-gara subulur ning ngawiat geger bale marcu kundha ger mikir bae ngomong angel dasare mikir mandan entong baterene kayane diomong nang angel sekatrep moni sekatrep mati sekatrep moni sekatrep mati nalika sakmono geger tribawana gegering penonton gegering penimbul gegering penayagan awit ora uman berkat duk nalika samono dados gara-gara soleh kang para janema pati-pati hamba
ngadesa prapteng kutha budidaya mriraharja Kancandala dados sirna kaya prokon ambangun praja lelandesan Pancasila nyata Undang-Undang Dasar 45 Kancandala dadya sirna jail matakil jasa mingkir Suratira jayane ngarat lapur dening pangastuti aduh lae aduh lae wis warata pembangune desa ngate prapteng kutha budidaya mriraharja Kantarena agama lima kaya prokon ambangun praja lelandesan Pancasila nyata Undang-Undang 45 Kancandala dadya sirna jail matakil jasa mingkir Suratira jayane kran lapur dening pangastuti jalak-jalak pituntunane wis ditata ayo para bangsa padha ora-ora sing rame sing tata lagu sampan padha nyawang tandang cancut tali wondo sa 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 ae us ja lo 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 ae ya ya ngancik dadi gara-gara gara-gara sumundeling awiat bale marcu kandha manik rengat sengone lembu andini menceng wangsa galagil wonten satengahing pawiatan punika wonten wujude kembang menyandu poratus degan kelapa ijo iku pirantine sesaji kanggo ngundang indang danyang analika samono sang pujangga ngadepi obongan dupa ingkang gedene sak ndasing gajah pinusus pijil dahana kukuse kumelut aning antariksa peteng dedhe wengan mindha bangun kasamputing lebuh Kartika sami ambrol prahara hara mawalikan gutur-getur gluduk mawauran padha salang tunjang mindha babadan pancing nalika samono sang pujangga sidakep sajuga memeti babadan Nawasanga Masesa Pancandriya kanthi lapas sidakep mandang pucaking grana
nuwun marang Gusti Laksitaning Jawata Braja Herawana arsa ngundang indang danyang priprayangan Lilu Banaspati wewe gombel tuyulan sapanunggalane dasar pujangga ampuh katrimah panyuwune pujangga sekti Mahambara tinata mendat jinara menter ketaman tumbak ngakak guyu ketaman peter mesem gunjeng dibedil namung jundil-jundil dasar wonge digdaya sekti Mahambara kondange mbuh nyatane duk nalika samono katrimah panyuwune jumlorot saking Guwa Sela Mangling brahala wujuding Blis priprayangan Lilu Banaspati mijil gendurwa onglek-onglek tuyul yo geger nalika samono Kurandangan golet nasi ngemanane sayur macel lambayung pahit rasane kala wudu wong alang go tambal butuh kritik krenyang kranyarang panyawok walang pangliwange nora pangling suwarane wakul kayu jepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan janara kono sakulon banjara patoman katengaren kang bagus kasih tekane waro putra tandurane rong astina krecek renjang keranjang orang panyawok walang walang mati jadi dalam panas ngabe lesus kali kadung jerop banyu milih mana ngasoten ningati polar baleran sayur macel lambayung pahit rasane kala wudu wong alang go tambal butuh turi rawa kolentang kembang kuyanti kurandangan goletna sing eman maning sayur macel lambayung kala wudu wong alang go tambal butuh wakul kayu cepone wadah pangaron kapanane ketemu pada dewekan lesus kali gedung serep banyu milih menang soten hatine polar baleran kurandangan golete sing eman maning krecek renjang keranjang arah panyawok walang pangliwange nora pangling suwarane janur kuno sekolah banjara patoman kadengaren kang bagus kasih tekane samodeng krang maroto
sabane karang morak moring wademan ora kesane krece krenjang kranjang arek banyawa balang pangling wongen ora pangling suarane wakul kayu cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan wakul kayu cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan sayur pacel bayung pahit rasane kala wudu wong alanggo tambal butuh kala wudu wong alanggo tambal butuh lamuting krang marutu sabaning karang orang muring wong seneng ngarang kesanding senang beras bumbune ketumbar adas durung marem wong seneng kurang rembuge wakul kayu cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan lesus kali gedung jerop banyu milih menang soten atine bolar baleran Janora gunung sakulon banjara patoman katingaren kang bagus kasih dakane konet srandeng toya banyu asline sekarang marah-marah kamu tandane rasane lesus kali kedung jero banyu milih manang soten ing ati sekara pisan sekasa sajine karya walolo jero ya us sa ya ya senajan tuwa nanging ora kurang reka kendanging panggeronge melung swarane nggo tambah bingung sabdane sang guru ketekana yen manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar narema mula kudu eling lan
sabdane sang guru katekana yen manung saurip ning alam donya bejane sing padha narima kula kudu eling maning model wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kandange panggeronge malung-malung kambange sing lagi bingung ya Mas Gones ya Mas kadengaren bagus oh ai yong sia lo nah, mbok anggere saiki kepriwe jajar. Ngulon, oh ya wis. Ngulon. Usia alaya. La Hus balala ya lumayan ai yo Hus siap Waalaikumsalam. Kirim salam para priyatun. Ampun ampun ketun mirsani ebekanipun. Janur gunung sekulon Banjar Patoman. Kadingaren kang bagus kasitakane. Ler singkang
selera singkang kiane ngepek wong margawe ajana sanora senang mundur bae kapok rando di Jawa Barat hujan gerimis di Jawa Timur kalau rindu kirimlah surat jangan menangis di tempat tidur lesu sekali kedung sirap banyu bele manang sotenenga tipe lara paleran kerandangan golete sing maning kayak ngapa kayak ngapa kang gawe laras marang selera singkat tenengipik wong megawe turu maram wong sarang kurang rembuge wakul kayu sepone pada pangaron same awon amanane ketemu pada dewekan kapanane ketemu pada dewekan iya iya oh aing kendange banggeronge malung kabange sing lagi bingung saptane sakura katekana Wadyabala. Wadyabala. Siapa sih ngomong? Omai kae. Kae ya, kae omai. Iya, omai. Kae salah. Ayo Wadyabala. Buka kitab edisit. Tarmin. Ayo. Hah? Kembang mawar. Ora usah si grup anu. Pada baik. Kembang mawar baik. Kembang mawar. Ah ya wis yo, kembang mawar. Sing wis mekarya. Kembang mawar bae lho. Ora sing kucup. Ayo. Slendro bae. Kembang mawar. Wis balik maning balik. Muter.
Wis sekang dhuwur maning. Ora sida. Iya. Langsung bae lah, langsung. Langsung bae jar. Kembang mawar. Iya. Ayo. Tung tung mo. Kowe yo. Prawadya musiyaga cancut tale wanda pinara cipta pada makarya pagelaran kodang kepang kaplok atur sagung prameya rasa mangge bagya mulya prawadya musiyaga cancut tale wanda winara cipta pada makarya pagelaran kodang sagung prameya rasa mangge bagya mulya terima kasih Bang Jaka, terima kasih Bang Jaka, terima kasih, semoga selamat di jalan ya Bang. Prawadya musiyaga cancut tale wanda winara cipta pada makarya pagelaran kodang kepang kaplok mawarwati atur sagung prameya rasa mangge bagya mulya Us hae oi haut ha prawadya musiyaga cancut tale wanda winara cipta pada makarya
Haus. Haus. Prawadya wasiyaga cancut tali wanda winara cipta padha makarya pagelaran kota prameya rasa mangge bagya mulya Haus. Haus. Prawadya wasiyaga cancut tali wanda winara cipta padha makarya pagelaran kota kepang kapla mawarwati atur sagung prameya rasa mangge bagya mulya wis men ya perahu layar ya wis perahu layar yuk perahu layar hah endi sapa gelut hah apa kan Yok. eling-eling peluk diterus iki mulane sapa sing perintah mandek sing perintah mandek sapa
Guru katekana yen manungsa urip ing alam donya bejane sing padha narima kula kudu eling ning waspada ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendange banggeronge malung-malung kambange sing lagi bingung sabtane sa kuro katekana yen manungsa urip ning alam donya bejane sing padha narima kula kudu eling ayo sabdane sang guru katekena yen manungsa urip ning alam dunya bejane sisa narima oi Bubur buyung bubur buyung Nyai Pandansari sesumpinge salempang kembang solase katine para nabi yalah para wali iya yalah kembang esi kembang mawar ditandur mas ditandur neng tengah latar cuma kane tik berenang yang tisawatna madana maca salawat iya bubur buyung Nyai Pandansari sesumpinge salempang bangsa lasih
kembang solasi Sumangkane para nabi para nabi yalah para wali la ilallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eling eling sira manungsa eling anggonmu ngaji mumpung durung malaikat jurupati malaikat jurupati lirak-lirik marang sira lirak-lirik ke malaikat arep nyabut nyawanira gedhong ana kuncenana wong mati mangsa wurunga ditandukan kanggo bongo roda papat rupa manungsa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah eling-eling sira manungsa eling anggonmu ngaji mumpung durung katakan malaikat jurupati malaikat jurupati lirak-lirik marang sira larak-lirik malaikat arep nyabut nyawanira ae kone ayo us celeng mogok ricik-ricik ayo wis ayo ricik-ricik arep balik walolo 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 Krecek komrecek kremes wis teka sadela maning bapake wis teka adore kabok tanah apa bungkus badai kowe se napa janora kono janur gunung sekolon banjar patoman katengaren kang bagus kasih tekane kones setia anak setia nono kawula mangkir aja pamela sokakku soputre soka pinanggian kesenian Jawa ingkang saking Satremandogal pilih mana lepat nuwun pangapura oi walolo
walolo oi hus hae ya do kaya ngapa kaya ngapa kang gawe laras marah krecek kreme sewis teka sedela maning bapake wis teka nyok kaget adore kambok tanapa bungkus badai ego esen apa jatuhan angin ora kurang reka kendange penggeronge melung-melung kabange sing lagi bingung wis apa pada dewekan ya mas maneman kapanane ketemu pada dewekan ketemu pada dewekan kelinci ucul belum apa kelinci ucul marga aku ngangeni sing tak tresnani kelinci kucul layun terus nyang balik
Segro segro nayaka angayahe karya pakaryane praja hae segro segro nayaka angayahe karya pakaryane praja kumraga sangkut cotane wanda amadar sabda segro segro nayaka angayahe karya pakaryane praja kumraga sangkut sanco tale wanda amadar sabda dampyak dampyak tinanasri swarane gumoro samya rabut ngarsa ngestu padha dawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahe karya ya mas kawitewa lole-lole lo kibange ngamulan purnama hae hae apa ngetan panyongkang marake ngidet macan mangap megap megap bocah ganong kalian kiprah busana kagungan reog prasaja gawe gembira Ya ya ya. Sa. Slampret slampret kebol ngongkong kendang liar kalepung embal bonange karo kutuk lan marake ngidol macan mangap megap megap bocah ganong kalian kiprah busana kagungan reog prasaja gawe gembira ricik ricik Siana gunung
janur gunung sekulon Banjar Patoman krecek komrecek krimis wis teka sedela maning bapak wis teka nyong kaget adore kampung tanah apa bungkus pedai kowe senapa lesos kali kadung jeruk banyu mele manang soten yang hati polar baleran kones kaya ngapa kangga welara asmara lesos kali kadung jeruk banyu mele menang soten ing ati polar paleran iya nduk jangka boring macing gosa umpama anamane model wong Purbalingga najan ato walang ora kurang reka kendange panggeronge malung kambange sing lagi bingung sabtane sakoro katekana jan manungsa urip ing alam donya bejane sing padha narima kula kudu eling ning waspada ya nduk eling wong eling bali yamaning sabdane sakura katekana yen manungsa urip ing alam donya bejane sing padha narima kula kudu eling ning waspada arama cek rak lu Janur gunung sekulon Banjar Patoman
kadengaren kang bagus gasetakane ya mas kadengaren kang bagus gasetakane celeng mogok Lo. Iya, aus. Out. Sia. Se hae. Sasa ut. Hae. Diberitahukan kepada seluruh penonton, harap meluangkan lokasinya, mundur sedikit penonton, diharap mundur penonton, para penonton harap mundur. Terima kasih. Keprok gumrayas marah balungan kan boleh mone mangungkung saron panarus imbalan mas yo mas Ya. kiye anak gending celeng mogok banyu masan gerang keprok Alolo. mundur bae ya mas gones mane mana janacat ora senang mundur bae Chốt ốt cha ai hạ sốt xe hạ ốt hạ ốt hạ ốt lục đúc dạ xe hạ hơ xa hạ ốt hạ hơ xa hạ ốt hạ xa
ayo. Ayo Mas, ayo. Se ut se ut se ha ut ha e ut ha ut ha ut Segongan Citro. Laku Citro. Laku Citro. Ayo. Segongan. Mas. Udu dangdut. Anu gending budalan Mas. Budalan Citro Mas. Nah, iya. Pawange disit. Wang pawang ge sedela. Kok disit ge? Gantian dicekel disit. Pawange pawang. Citro disit sedela. Karo sindene karo ngaso sedela. Lah. Ambekan disit lah.
Du Allah jere kae wis. Cocok karo impen. Cocok pokoke. Monggo sami kondur nggih amargi pun jam gangsal. Izin Kapolsek jam gangsal pun kedah rampung.
Mangga. Sami dikonduraken piyambak-piyambak iki mangga. Pun sonten amargi niki pun jam gangsal, mangga. Hei, us. Haus. Ucut. Asih. Dang dantung dantak. Si. Sor. Abdi. Hae. Awas. Sa. Ayo. Sakilan. Urung rampung cakilane iki. Maning. Krimping ya Stella ya udah sip. Alon-alon. Krimping suarane sejaran kepang. Manggang hengket gokang mengket nyili nyongklang. Pati ngeclikrang playune nonjang tiba krengkang ketepuk terus mlanyah clegrang tenggen tayang marani sing mabuk kendang krisik jaluk lagu jaran kepang manggut tangan baplang manggut suwe joget saya gedruk gerem karo ngamuk katon ribut saleh sing arep nyuwuk sembar sambur kabeh banjur ayo bali ayo Sakila ayo diberitahukan kepada seluruh penonton yang ikut meramaikan acara pada siang hari ini, berhubung kita mendapatkan izin sampai jam 5 dari lingkungan setempat, monggo sarang-sarang podo dijak bali yuk bali wektune wis rampung. Ayo. Mudah-mudahan bisa berjumpa kembali. Nuwun, monggo.
balik. Us. Ya, hae. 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 Sasa. Hae, hae. Ya, ya, ya. Us, ya. Hae. Ya, ya. Hae, hae. Ya, ya. Hae. Ya, hae. Ya. Sasa. Hae, hae. Ya, ya, ya. Us, ya. Hae, hae. Ya, ya. Hae. Hae. Ya. Hae. Ya. Hae. Ya. Sasa. Hae. Ya, ya, ya. Us, ya. Ayo, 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 ayo. Jos. Tung gentak gantung. Jos. Ayo, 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 yo, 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 ayo. Asung jarwa pangundanging kadang warda mamre suka sagung kang samya miyarsa sagung kang samya miyarsa maneman etewa kiwangeng wulan purnama kanjeng tara lipat pasanging grahita Dewa Tirta wantahe hanung nendra. Demikianlah persembahan dari Sanggar Kriya Manunggal Budaya. Apabila dalam penyajian dari segi tarian, dari segi pasogatan, dari segi tempat, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh pendukung dan pecinta penyengguyung acara pada siang hari ini. Apabila keluarga besar Sanggar Kriya Manunggal Budaya
banyak kekurangan mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Salam hormat dari kami, sampai jumpa di lain kesempatan. Rahayu, rahayu, rahayu. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun, nun. Nyowo